Pedro. Nun. Iki kanggo awake dhewe. Nek ora dikepruk ndasmu. Pripun? Ngurung gandrung. Memanismu Rasaku nembang. Aku ra iso. Oh iya, Dik. Suarane gedhe, suarane ngebas sampean. Mbas ndasmu. Aku nek gojen karo juragan ki seneng e. Kang, aku ora iso. Petruk ora pengalaman ora. Ngungrem niku ngenten. Yo. Buta niku sandak tangane cek ngene. Ayo. Aja nganti iso obah. Langsung dicucuk. Cucuk ngono apa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus wah, Ponokawane do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? ya Truk lunga ya. Rasa gojek karo. Ayo minggir, jaluk dalan, minggir. Gumelaring praja ing Pager Waja. Negaring Pager Waja ke bawah keprit. Sinten ing kamadane negaring Pager Waja menika ta warnane Nalindra Yaksa. Saprabata siwi gedene. Lenggah gedang krang sila tumpang madaning dampar gading. Jejuluk Sanata Prabu Aryaksa. Kawis tinggal nadyan datan kathah sangganing nayaka pun gawe ingkang keparengan nyaket. Para dene Sanata kepareng lenggah madaning dampar. Sineba ingkang ngabdi kepatihan. Rekena patih. Sumbaga Yaksa. Rasa juga nedeng sak pejagong datan kantun abdi kinasih kilurah togo miwah kilurah bilung. Kawis dengan rengu pasturyaning Sanata Prabu Aryaksa kadya wonten ingkang den penggalih. Mulat sawanipun rekena patet pisawanipun Patih Sumbaga Yaksa. Dadi kembangun wijining pangandika Sanata ingkang dereng kababaring lisan mecah swasana madaning datul negaring Pager Waja.
yaksa para risedeng nalendra yaksa risedeng nalendra yaksa lalaku kya malwaya ingkang gambira maranga angise syung metu Prabu Kuramawali an leso saprakempo tetya terbalarsa mre curnaning lawan dwi wirarara yang Ditya Kalaludra Mas Patih Raja Dewagu Patih Sumbaga Yaksa sawetara nggonmu ngatamu nyamit panjang aliman nyamit tinemena ngilun mawang namang domang dan nyamit kami tatane nyamit ana wani nyamni manyan marang lanang nyembah mangabeng niku lho ngono yo tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana mendingan nyimat marimbe nyayana ing kanyanan amamano apa yaning yang ulun iwani Patih Sumbaga Yaksa iya toga wonten dawuh bilung prayogakna nggonmu ngadhep nun inggih sampun boten kirang prayogi Nun inggih sampun boten kirang prayogi sinuwun marmane dina iki kowe tak cagetake Patih murta kangge sawangen kahananing panjenenganing sun Nalindring Pagerwaja Prabu Aryaksa persasat derajat pangkat sundhu langit kesugihan ora bakal ana ingkang ngungkuli bandaku seprapat jagat nanging wedine nggonku lenggah dampar ke Prabu Negarunging Pagerwaja kene sigotang rasane mula Patih golek ana apa ta sababe dene mengkene rasa ingkang tak rasakake nyawanya nyimak ulang dan ulang kencing ulang yang inuun naimat nu anangum papang anangin padu ngantul mengatur menikah melam yakin pamit naik pun yapti kempatyan pun cembuk koyaknya penyelengan kunci menikah dan kirangi camuk babang jen Kok? Aku nek dadi ratu duwe patih kaya ngono kae wis tak kampak wingi-wingi. Kok ya do ngono lho Ratu Gustine awake dhewe iki. Ha ya wis saking kulinane apa-apa ki nek saking kulinane kowe iki nek srawung wong bisu kowe ngerti bahasane wong sing ora iso omong. Gustimu Sinun Prabu Aryaksa le duwe patih kae iki rak wis tetaunan dadi wis hafal. Apa sing diomongke wis hafal. Mongko aku nek ngrungokke mung kaya dene wong ngomong ning jero ember. Gemrunggung ora iso dirasake. Mantuk tanya ngan aira kandel mekaten menika krana panjenengan kuning kula ingkang kinuwun menika dereng ameng tak tunggiling Camacar. Oh, ayo. Apa?
sak ngertiku rak urung mengku kecamatan. Pancen bener kaya mengkono, Pati. Mula jroning pepanggihan iki, aku bakalan nyuntak marang kegimpulaning rasaku. Jroning 7 dina kepungkur aku ngimpi te. Wonten ingkang kababar kawursita jroning pasumpenan. Aku ngimpi yen to diladeni suwijining wong wadon ingkang keladuk ayu. Satemahe iso ngrubuhake bebeteng jiwa kanalindranku, aku ambruk ana ing pepangkoning wong wadon mau. Nyet maknya. Menawi nurut ingap ning kematian menyuwun imen menika wonten ingkang perkawis. Inggih menika titiyani titi laras lan imut bapak. Titiyani terus apa lho? Lemune iki titiyani titi laras puspa tajem. Are ngawur titiyani gandayani puspa tajem. Nitiyani gandayani puspa tajem. Montene imen pating apa-alat alatan menika ingkang dilebut puspa tajem. Menika ing wanci tamu alit dalem tumut ing at panggondaine. Yo, impenku ngancik wanci kuwi menawi ngaten pancet nggone kula ingkang menika pati mengku nyatuling wanita. Menawi dipun marengaken lajeng wanita pundi ingkang dados weting mengalih panjenengan kula aturi ngutus lan abdi kula ingkang ngut netok karine nginang gampil lan yo luwe. Wonten mangke putri menika kula mau manding kula boyong lan kesanipun Gusti kula ingkang Prabu Aryaksa. Lumahing bumi kreping langit ora ana putri ingkang dadi lenging atiku kejaba amung putri saka kasatriyan Jodipati te. Lho. Nanging anyan yo mekatan Jodipati. Jodipati. Yo. Ingkang wewangi ya kuwi ora ana kejaba Dewi Werkudara. Mula te rasaku ora lega yen to ora gandeng astaning Dewi Werkudara. Bakal ndak kanthi manjing ana ing Tilamsari. Ndak muktekake dadi prameswari njajari lenggahing Prabu Aryaksa Pati. Kagiat risangka pirangu Rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ing nunamit pasang Kalimantabi tinebine ngiloduni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Nadyan wonten kanthi kadangu kula paripaksa kumawantun munjo atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Toga Garmaturapa. Miturut pangandikan ingkang kula mirengaken panjenengan inggih menika nuwun sewu gandrung kaliyan putri saking Jodipati nanging sareng panjenengan paring dawuh asmanipun nuwun sewu menapa boten kelintu. Mergi sak ngertos kula ingkang nami Raden Werkudara menika nggih boten kok putri nanging menika piyantun kakung. Menika satriya panenggak Pandhawa ingkang kekasih Raden Werkudara menika sanes pawestri. Cukup. Jroning impenku Dewi Werkudara kuwi banget Swistya Warna. Aja kok titah semantah nadyan widodari mudhun wae ora ana lan ora bisa nandhingi kasulistyaning Warna Dewi Werkudara. Nggih, nek niku lanang. Niku satriya, nek panjenengan ngrasani Raden Werkudara niki mengke malah mboten panjenengan mboten entuk garwa, ning malah dadi dak-dakaning pasulayan. Mergi Raden Werkudara rumaos mangwadonke niku mengke dadi murkane Ndara Werkudara utawa Raden Werkudara. Nek nyakok yen cangkem sampean menawa mawon. Omongan ra cetha kok ndok. Ora jelas kula niku tak ngedhongke kalih Sunan Prabu Aryaksa. Nuwun Prabu Aryaksa kepatut tresna karo Raden Werkudara. Golek adom
Sing mlentrung kuwi sudeten. Engko nek gembos rak cetha. Wong kowe iki senengane keseseken kok kowe iki. Nek ngomong melanyat ya. Nyonya mutanyan ya. Wong irung kok keseseken. Lah nek bolongane irung ketutupan. Mlengkung medun iki ra ya keseseken to. Kowe iki senengane ngayal kok ora? Kula nek ndaratur kula nyuwun pangapunten. Kula tak matur napa wontene. Kula niku nuwun sewu, pun tau ketemu wong salwangsul sing nami Raden Werkudara niku priya utawi piyantun kakung boten kok wadon. Nek sampeyan niki mengke mberung datanpa petung pikajengan sampeyan boten mang teliti dhisik niki mengke malah negara Pagrawaja iso saling perkara karo negara Ngamarta. Merga Raden Werkudara niku klebu nayaka negara Ngamarta. Kok wonten dawuh kowe ora tak dangu. Ora usah ngecomang dileming andar-andar ngendukur kowe mundura. Mundura, kula niku nyaosi pemut, aku ora butuh mbok elingake. Kabeh niatku wis tak tekake tekad kuwi pok ing karep yen ora iso mengko Dewi Werkudara. Luwung boyo tak entrengake patiku kok. Oh, nggih sampun nek panjenengan nuwun sewu dicaosi prisa tetep kaya ngoten niate nggih monggo nek enten apa-apa mang tanggung dhewe. Kula mboten ajeng melu-melu. Mang Tanglet bilung niki mboten percaya. Kula niku wong salwangsul pun ketemu. Kula niku pun nate selfie. Karo sapa? Raden Werkudara, wong ya lanang tenan kok. Dudu, jenenge dudu Raden Werkudara, mesti kuwi beda wong. Dudu Raden Werkudara sing tak karepake ning Dewi Werkudara. Wah, sami jagat niku mboten wonten kalih sing nami Raden Werkudara niku nggih mung setunggal. Ya Raden Werkudara niku nek sampeyan ngarani Dewi Werkudara niki mengke malah ora karu-karuan kahanane. Ade wonten imbalan nyata. Kowe mangkato nggo wadyabala sacukupe. Teka ning negara utawa ning kasadyan Jodipati golek ana Dewi Werkudara ngendi nggone ketemu pondongen. Unggahno jempana joli-jolan. Sowanno marang aku tak wengkune garwa nyun pamit mat anjelan sing ati-ati aja kaya bocah cilik patih sumbuh yaksa mat nyembah nyuwun. Legak-legok trempilung kang sarawita sepisan malih kula namung badhe ngemutaken mumpung tindake patih menika dereng tebih kula aturi nyusul tindaking patih Sumbaga Yaksa sinuwun mesakaken mangke menawi ngantos patih Sumbaga Yaksa menika seda krana dipunjaya dening Raden Werkudara wis cukup. Bola bali kowe ngrembug jenenge Raden Werkudara sing tak gayuh Dewi Werkudara. Niku sami mawon. Napa sampeyan tau weruh Endang Bilung ngoten ta weruh? Mboten wonten sing ngonten nggih. Kanjenge Den Mas Bilung. Niku lanang. Napa sampean tau ngerti Dewi Togog? Pun mang bayangke gek rupane kaya ngapa nek Dewi Togog niku. Sing jeneng Werkudara niku nggih ming setunggal. Naminipun Raden Werkudara niku panenggak Pandhawa lenggahe teng kasatriyan Jodipati. Monggo kasatriyane sing mang sebut niku wau nggih padha kasatriyan Jodipati. Utawa asmane Dewi Werkudara. Lah niki sing salah alamat teng mriki niki. Monggo niku mengke nek sing mangarani Dewi Werkudara niku pancen nyata Raden Werkudara. Kula pun matur lho niku mengke dadi beda perkara. Murkane Raden Werkudara sing diwadonke kali sampeyan. Raden Werkudara niku nek pun nesu wis ora duwe rasa sabar. Saya sampeyan madonke Raden Werkudara. Wah, wis tenan niku ngalamat sing ora apik, ngalamat sing ora becik.
Aku ngimpi jejer karo Radewi Werkudara wis mapan ana ing lenggah utawa dampar pinanganten. Impen sampeyan niku ora kok impen perkara sampeyan niku ajeng rabi mboten. Ning impene Wong rabi niku impen sing ngalamate elek. impene wong rabi niku Impen sing bakal cepak bilang. Iku nek ngendikane Kyai Sepuh. lho, impen niku Sewalike impen omahe kobong. niku tegese bakal entuk rejeki sing matumpa-tumpa. Nek impen omahe duwe gawe, Niku bakale kesusahan. Ngoten niku werdine. Sampai ora tau buka 1001 mimpi. beda ora. Impen dadi manten kula meneh mboten klentu 49. Wah, jan wis. Long, Apa? mbah ya sabar to, ora kesusu-susu ngono kuwi. Ora aku meng ngomongnya. Aku meng ngomongi. Menandharatur kula mumpung patih wau dereng tebih dipun susul. Ngoten, impen sampean ampun dilairke. Uga wonten dawuh. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung yen ora kelakon penjangkaku luwung tak entrengake patiku kok. Lha nggih sampun. Nek pun kaya ngoten niku tegese wis diantepi tenan ya wis lho ngade ora usah tutur-tutur sing wigati awak kula seka ing Pagerwaja. Budal menyang kasatyan Jodipati kok yen ana mrengkanging para prajurit para yaksa andhanku matura arep tak pidanane nun ngestaken dawuh nyuwun Pang aja kaya bocah cilik. Bala saweka Pasur tambur miang suling pepandhen daludak miwa bandera kakandha warna-warna pindha caladian Pindha Caladian asri kawuryan Gusti Pati kula ingkang abdi pun watu cadas kula jumadhong dawuh Gusti Pati kula pun abdi pun bintang laut jumadhong dawuh Gusti Pati nadyan kula pun padas miring jumadhong dawuh Gusti Pati nadyan kula pun Fendi jumadhong dawuh. Nganyapala negara ing Pagerwaja Prabu Aryaksa. Nun. Nyonya mengengen nyuwun Prabu Aryaksa kepengin mau kabos jeneng putri Mulakuti wis poyo nglamar marang putri mau. Bareng lajeng cacahipun pinten? Acah piye? Aku dawuh Sang Prabu Aryaksa supaya budal marang kajayan Jodipati ingkang wigati bakal nglamar wijining putri ingkang bakal pirengku kalih Sang Prabu
Aryakso. Waladal. Nah ngaten lajeng dipun cawisaken benjang menapa Gusti? Aku diutus dening Sang Prabu Aryakya tekan kene wis paham ngono. Inggih, panjenengan dipun utus Sang Prabu Aryaksa mundhal ning Nyodipati. Inggih, inggih. Inggih. Nek menang Nyodipati, aku kuwi didhawuhi supaya nglamar nyemijine wanita. Inggih, inggih. Lamar wanita. Wanita mau udut apoyong marang kancane Yang Prabu Aryakya. Mula kowe apik untuk mundhal tak juru-juru. Lajeng jurusanipun pundi? Ngoe lan wadok mala supaya budal cak nyuru-nyuru. Macak baris. Walah. Lajeng para wadyabala dipun dawuhi macak cara menapa? Macak baris. Macak baris matamu icak. Pacak baris. Nah, pacak baris. Bendang sing apang diparangi. Wah, pedhak dipun palangi dos pundi? Bendang apang diparangi. Bedil untet diaraki. Numpak potol ditaleni. Oh iya, ingkang potol dipun taleni. Dinyalini. Nyalin. Salini. Ah. Pendi wonten dawuh. Memet nyapa nang bangot nang ora pucaling wadya. Kaya nganding kaya bocah cilik. Metun nyapa nembang pucaling wadya. Minangka tak tuting dadi cucuke ngajurit. Oh iya ngestaken to. Samenika. Muncal dina iki. Enjing Bidhaku sangking jroning praja. Kumengkang palakasa prabusananira. Surya metal lira. Sangking Jalaniti arsa madangi jagat tamungo paning sapucaing ukir. Marpapang sumirat kena soroting surya mekolan gunung menawi katite preksor sarta kabidalaken suwan-suwanci mboten badhe ngujiwani manyen kaya mangono kowe tak tuting dadi wetananing laku. Iya ngestaken dawuh. Titenono wong citra mangsa langgenga.
kok malah sampeyan tindak piyambak togok kegawangan ana ing padoning netra rasaku kaya wis ora kuat lan kumudu kudu anyeti marang Dewi Werkudara mula wendak kanthi nyaketi marang kasadyan Jodiwati tuduhna dalane yoga wah la piye lho Wah, cilaka. Ha iki nek nganti awake dhewe mengko sinuwun Prabu Haryaksa kuwi sida tekan Jodipati mongko sing diarah pancen ya bener Raden Werkudara mawut. ha iya Cetha Kesanjambaya. ning nek awak dhewe ora nderek iki engko malah nampa duka malah ora prayoga apike piye Apike ya wis manut wae kok waton tekan nggone wis yo engko anggere awake engko tekan nggone diduduhke terus ade medun dalan ngebis mulih. Ora usah dadak melu sinuwun Prabu Haryaksa. mlebu ana ing kampuhku caket ana kasadyan Jodipati monggo kula dherekaken Mangga kula dherekaken sinuwun. Semedi Maladining tanana ingkang pinindeng kejawi amung kanugrahaning Wang Mahanasa nenggingkang winastan Wahyu Tunggul saka mandhenging pangesti Sang Bratasena ya Sang Werkudara nalika semanten dayaning tapa brata kawawa sundul ana ning kayewangan satemah goreh sangganing para Jawata para Hapsara Hapsari sigra Sang Hyang Jatimurti anuding kelawan Wahyu Tunggul mandhap wonten ing Madyapada manjing amomong jagating risang Werkudara cumorot kaya lintang tekaning Swamya ngambrang ati karunaning kaswase dosang kanda wastrat maca lengleng lalu mangulati jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat kadangipun Kakang Yayi Werkudara gawe goreh rongeh penggalih Yayi Samyaji lan para kadang Pandhawa liyane nganti Yayi Darmakusuma anuding kelawan pun Kakang supaya angulari kelawan sira Yayi kadangipun Kakang Yayi Panenggak Dara Marata Gage Jogara Werkudara tenging pun Kakang kaya ana cahya ingkang wis mlebu ning angganing sira Yayi Dimas Panenggak Werkudara panjangkaning Siadi wis kelakon Yayi Bratasena Kresna kakangku kadangipun Kakang Yayi ya njugarake nggonku tapa lamun pun Kakang ora njugarake sira Yayi Dimas mesine Siadi ora krasa lamun panjanganing Siadi wis kasembadan didikane apa Kresna kakangku iso paring dawuh kaya mengkono ora jeneng disiki kelawan kersaning Wang Mahanasa pun Kakang wis ora bakal kekilapan nyurasa kelawan apa kang dadi legetaning ati ning Yayi Werkudara. Nggone Siadi mindran saka praja awit
Si Adi kepengin kedunungan Wahyu Tunggul, Yayi. Dina samengko Wahyu wis mapan ngangganing si Adi. Syukur sekethi jumurung yen to pancen kaya mengkono Dimas nanging Wuluhani Werkudara yen to si Adi ora kondur marang negara Ngamarta mligine marang kasatyan Jodipati. Si Adi kelangan gedhen. Wah, kelangan. Bojomu Harimbi lunga saka kasatriyan Werkudara. Tunjung Bangtrate Merano semobang pangaruno dinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara sakater kene dongane ler wowo sing kene panca Koko Prabu ngaturaken panuwun dene rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sesarengan kelawan kadang kula panenggak Yayi asining manahipun ingkang Raka Indrawati mboten badhe kula wangsul dhateng Praja Ngamarta. Menawi mboten sareng kaliyan kadang kula Yayi Werkudara samangke sampun katingal sowan wonten negari Ngamarta. Lan ngumrayogi menawi kadang kula menggah menapa ta wigatosipun Werkudara ngenipun nilar praja tuwin nilar kasatriyan. Dimas Werkudara barep kakang kuwi. Apa ta sababe dene Si Adi teka ninggal kelawan negara, kelawan kasatriyan, lan ninggal kelawan kewajibaning kasatriyan. Mara matur kelawan kadangmu aku Yayi. Barep kakangku. Ora susah aku njlentrehake babagan nggonku lunga saka negara Ngamarta lan Jodipati, mengko perkara kuwi gampang. Nanging jumbuhake lawan ngendikaning Kresna kakangku. Yen to bojoku Harimbi ninggal kasatriyan Jodipati, barep kakangku. Soroting pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu
kalingan ngangrengeng sang diamanang kong sumungkem guling katrenjo swaning Kilora Petruk kantong bolang karya jingak kang samya mulat Lengkeng sowan sinuwun Kunjang ganjing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrum kono kawan Petruk matura yogine mlayu-mlayu suwan tanpa tinimbalan sewu lepat diagung pangaksami nalika semanten kula wonten Jawi madaling alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa kanyana-nyana negari Ngamarta kinepung wakul binaya wonten Alindra Yaksa nami Prabu Aryaksa ingkang nganguwuh-uwuh ngayonaken putri saking Jodipati nanging sareng kula tiling-tilingaken sajaipun ngiyas kaliyan Ndara kula Ndara Werkudara awit ingkang dipun gayuh ingkang nami Dewi Werkudara deplok ndase ora ana wong wadon kemliwer sing tak goleki sing ana satriya gagah pideksa sapa kowe sapa Nalindra Pagerwaja Prabu Aryaksa wah aku Raden Werkudara lho sing tak goleki Dewi Werkudara Dewi Werkudara menyang endi menyang tungkakku wah ya wah Werkudara. Wah, menungso ra tatanan. Lho kok menungso ra tatanan piye? Ana ratu buta bareng ketemu karo aku. Dheweke muni arep nglamar Dewi Werkudara. Gawe muntap atiku tak pulasara ning nyatane aku dicokot. Panas awakku. Digetak gondal Kresna kakangku. Kukupan Sanaka. Ora cerdas. Aji Bandung Bandawasa. Aji Bandung Bandawasa. Wah. Ora tumomo. Godo rujak para. Godo es krim rujak. Ngopo to? Ngomong diturokke kok nyaduk ora. Ora sampeyan ngono to, engko sikik engko melu-melu engko sikik. Piye to? Kenapa Mundur. Yung. Iku kowe landhep Nggo nyuwek endas. Akon nganggo lambe wae kok nganggo sirah dicuwek nggo kuku ora. Wis payah iki. Ben. Batur do cerewet.
ora pati nduga ora tontone kaca pesan Werkudara. Ya gage Wresanono. Oh lah dah. Lah ora jeneng mokal, kowe kalah. Lah kowe nggunakake okol kurang prayitna. Oh, nek tak tontone kok. Kowe ndek duwe. Oh, mula. Lho. Petruk duwe pusaka kaya aku gadah. Apa Petruk? Lho akeh. Jenenge Tumuli. Tumuli kuwi apa? Watu lho nemu ning kali. Iki nek ditonton iso ngerteni sing durung winara. Kowe lah. Nek ngerti sapa sing dadi ratu kae? Ah, ya ngerti wae. Nun sewu kula ngandani mawon nggih, caket talingan panjenengan. Iya. Ya ta. Kowe lah dalah bener. Oh bener. Ampo apa sing duwe sing gar kagungan kaca pesan sampean tok. Lah ya duwe. Elok tenan ponokawan do nyolong pethek kabeh. Oh. Ama wis kecekel ta iki. Ayo mokal ora iso menang, ayo wis prai pirang-pirang sasi kok. Sopo? Sopo? Nona ora nyaket. Ku yo duwe akeh wae kagungan. Tumuteng. Lho. Tumutenge apa? Watu lho nemu ning sapiteng. Jijiki. Niki nek diwatek wah ambune ra umum. Ning iso ketok wonge saged. Lah nek pancen cocok sapa coba? Nun sawu nyaket talingan panjenengan. Ya sakarepmu. Oh, dudu. Lho. Kok beda? Tusiran to? Udu. Oh, kleru. Anggonamu tumuteng kok ya wis ora pas. Wah, tak buange. Wis ora mandi babar blas. Tak buange. Wah, Kresna ndak ngendika, ora gojek karo Ponokawan. Patenane, nek tok mateni kowe getun. getun kono apa kae Ratu Buta. Aku ora rumangsa tepung, ora rumangsa seduluran karo Ratu Buta. Iya. Pancen blegere kaya ngono. Kowe nggunakake okol ora bakal menang. Wah, carane piye? Carane kowe kudu ngungrum karo Buta kae. Ngungrum ki piye? Lho, ngungrum iki kaya dene wong lanang sing gandrung karo wong wadon. Nek ora ngono ora menang. Wis, lakonono. Petro. Nun. Iki kanggo awake dhewe. Wah, nek ora dikepruk ndasmu. Pripun? Wah. Aku kon ngungrum karo Buta kae. Ngungrum ki piye? Ngungrum ni, wah kula ora tau ngungrum. Wah, gunane apa we batur? Ngungrum gandrung. Memanis. Aku nembang. Aku ra iso. Oh iya, Dik. Suarane gedhe, suarane ngebas sampean. Mbas ndasmu. Aku nek gojen karo juragan ki seneng e. Ngenten iki. Diajeng tresnaku karo kowe ora bisa pisah. Dung tak dundung gleng, dung tak dundung gleng, dung tak dundung gleng, terorororok gleng gleng gleng. Tak cuek matamu. Kang, aku ora iso. Petro ora pengalaman ora. Ngungrum niku ngenten. Yo, Buta niku tandak tangane cek, ngene. ayo. Aja nganti iso obah. Langsung dicucuk. Cucuk ngono apa? Sak seneng sampean. Ngoten mawon malah terus Wah, Ponokawane do edan ora iso ngajari aku. Gunane apa? ya truk lunga ya.
Rasa gojek kuwi gojek Ndara Janaka malah aman-aman. Tas-tas. Nggih pokoke sampean ngandhake tresna karo buta nika jenenge ngungulum. Ngoten. Aku tresna karo kowe. Aku ora iso kelangan karo kowe. Kowe tetep kekasihku, kowe cintaku, kowe sayangku. Emah. Wah, yo, ora lotutke. Loh. Kowe kok ora malang kerik. Tanganmu mbok bondo eneng mburi. Ketok yen to kowe sejatine wis kalah karo aku. Ayo, endi Dewi Werkudara? Wah. Katresnanku. Sayangku. Salam sayang. Sayangku. Ora ana wong sing iso gawe tentrem atiku. Kejaba mung sira wong ayu ingkang banget gawe ketenangan atiku lan tresnaku ingkang saktuhu ora bisa dingeteni. Aja dawa-dawa. Yen kula ukurane wis sementen. Piye, Tru? Mundur ora sampe lho. Wah. Ayo ndak emban ndak pondong. Ayo ndak emban ndak pocong. Pondong. Ora bakal tiba ning kasur babut. Mesti tiba ning mantul, terus ditiba ning mantul. Kok mantul? Tiba ning patenggan. Yayi musti kaning katresnan. Babar Dewi Arimbi. Waduh ati aku. Dar. Aku nek ra nyilakake Bagong ngono kae. Bajiret. Cemplung kalen aku, Tru. Cemplung kalen. Sirahku pas mistar ning ngontong kok. Ora kaya gejeglok itu. Oh lho. Kudune nek pas mistar ki madhuk ngono lho. Ora kuwi mapiat ngono. Delok. Kono keramas kono. Ndas kono lomboke bareng. Walah asu. Bagong tiba teng kali, mak piek ngonten. Yo ben. Mangkel aku. Waduh iki disampuke ra ilang. Tak kumen dasku. Pangeran. Mbok benjang malih menika menawi tindak menika. Pamit. Kula menika bingung. Wah, kesusu. Jaluk ngapura yen aku ora pamit. Nanti gawe bingung atine wong wedok.
Wong wedok ngendi tinggal wong lanang sing ora bingung. Golek ijol ya ora ana piyayi gagahe kaya ngene. Ijol aku ora gelem. Seneng tenan aku. Wah, dibilasi. Iki lagi golek banyu. Dadak dadi buta barang goleki sampeyan. Aku ora nerima angin, kucing ilang nyak kecep, aku cuma kaya nyampean nolak aneh-aneh. Truk uyek iki truk ndak lama. Wah. Matane kena sabun merem kok kon uyek. Ate Sumbaga Yaksa kaya wis paripurna baliya kaya wingi uni pate. Wop. Ora ndara kala bendana. Piye ya Jaya? Kada giya Truk. Aku dadak dadi patih barang niku menapa? Isang-isi Mbak Yu Ayimi goleki bojone. Kang Wasmen Kudara lunga tanpa pemat wale. Amin. Pamit. Wis dadi bocah aku dadi patih. Lah kok disalah aku ki dadi bocane asline ya elek dadi patih ya tirok. Ya wis ora apa-apa. Kok kaya ana wong dodol bakpao. Bakpao jasu. Gara-gara bendana, pripun kabare? Apik. Apik. Diane suwe ra ketemu arek kula. Aku ora tau. Kowe ya anak-anak Pringgo Jayu lho ya ora tau ketemu karo aku. Ha nggih. Asta sangu. Aja aku kadang cocoke. Ra duwe nggo jadi gaco kaya iki. Aku ki pawase. Aku ki pamane dale dhewe duwite curah-curah. Ngapusi. Aku ora percaya. Apusi nek nggawa. Buktine ndi? Wah, kuwi kaya blaki deh. Iya, bilih sing atusan apa sing eketan? Berarti nyata. Kene nak gawake. Wo, terus dulu. Iki arep jaluk duwite kok dadak. Aku kaya goblok banget to. Jan pono kawan trembelipun. Ya kok aku tak bali ya yu aku wis rampung pakaiane baliya kala bendana. Apa? Karo disenggol den, mengke elek ngono. Kaya wis paripurna lakon iki si Adi wis entuk wahyu tunggul wulung. Ya. Muga-muga migunani tumrap ing si Adi pribadi lan migunana tumrap ing negara Ngamarta ya Dimas. Wah, Kresna kakangku iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.